lidale aja padha sak kepenake ngandalno pikirane dhewe wis lali karo Gustine wis cukup tekan semene aja diterusake wae nuwun sepangapurane lan nyuwun piwelase Gusti Yesus sing kagungan uripmu sing paring berkalan keselamatan enak rancangane ana uripmu sing ngukemilan netepi janjine wis pancen tenan lan wis kabukten yen Gusti Yesus tresnane ora ana tunggale aja padha leda-lede aja padha sak kepenake ngandalno pikirane dhewe wis lali karo Gustine wis cukup tekan semene aja diterusake wae nuwun sepangapurane lan nyuwun piwelase Gusti Yesus sing kagungan uripmu sing paring berkalan keselamatan enak rancangane ana uripmu sing ngukemilan netepi janjine wis pancen tenan lan wis kabukten yen Gusti Yesus tresnane ora ana tunggale sing kagungan uripmu sing paring berkalan keselamatan enak rancangane ana uripmu sing ngukemilan netepi janjine wis pancen tenan lan wis kabukten yen Gusti Yesus tresnane ora ana tunggale wis pancen tenan lan wis kabukten yen Gusti Yesus tresnane ora ana tunggale tresnane ora ana tunggale tresnane ora ana tunggale